Wong dolim iku ketika disiksa yaqulu nang ucap sapa adzalimun ketika wong dolim ngalami azab iku terus komentar piye hal ila maradim min sabil hal ila maradim niku maling bali ila dunya min sabile ndek dalan toriken teng se dalan dadi intine iku kabeh wong dolim ketika disiksa pangeranu kepingine balik teng donya lah saiki kuwe ning donya mulane sing syukur tenanan piye-piye sekarang kita hidup sing keping ini wong sing wis mati mulai Nabi Adam mila yaumil kiamat. Ya. mana ya, Mane Dewi Imam Ghazali teng Ihya niku kowe nak ra syukur mergo ra duwe utangmu akeh kabeh wong rapercoyo percaya. Kowe mara kuburan ma. oh, Terus kamu bilang begini, saya punya nikmat yang diingini wong seluruh dunia sing wis mati. Yaiku kembali ke dunia. dunia. Wa ana fid dunya. Nah. saya duwe sisa nikmat ning dunia. Neng dunia. Ya, dadi kena dhuwe ra duwe, bojo ora percaya, tangga ora percaya, swalwara kabeh maro. Kuburan. terus ngomong-ngomong dhewe. Ya apa? Ya kuwi jek nikmat sing dikepingi ni wong sak donya sing wis mati. Ya kuwi kepengin bali ning donya. Lah kuwi jek ning Berarti nikmatan sing dadi selerane wong sing wis mati. Yang ngomong dhewe. Ya ngomong dhewe, kurang wong lhe. Lho tapi nyatane tenan, Mas. Nah, iku nyatane uripku hebat. Lho Firaun ku kepinginnya terhebat tetep urip meneh. Sing saleh lah ya kepengin urip meneh, kepengin ambe saleh cuma kepingine orang mendesak ya. <laughs> tapi kan tetep pingin. pengen ya. ha misalnya <laughs> ke mati tetep kepengen tau ke jatuh sing ikhlas mesti kepengen. Misalnya lho, misalnya. Kecuali biasa ikhlas. Awe. <laughs> <Tuh. laughs> <Tuh. Tuh>. <laughs> <Tuh. Tuh. laughs> Ya jadi Kue nak ra popo <laughs> sak ijasi marani kuburan. Yeah. kuburan. Kue iku dene nikmat sing dikepingini wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampe saiki. Iku kabeh kepingine urip ning donya. Tos tuwe muni wae anak di dunia. Padahal yeah. aku saiki cek ning berarti gagal. Top. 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 So alam sidratul